Tuh toh nek flat. Kan dibeni koncone to, Mbak. On the way menuju bandara. Mami kok ora kesuwen. Mulai jarene. Kangen bojo. Lah nggih. Bibine wis ra kenal. Mulai. Ngomongnya ya kuwi tok. Mulai aja. Mulai. Nanas nang kene, bawane. Jajal ngono ngene aku Mbak, wifi ne Cak, nganu Mbak Batin. Oh, enggak baru. Dalem jajal ana wifi ku Cak sapa? Ben ku, Mbak. Kuwi Mbak Tin. Hati-hati ya berkecil. Oke. Kita kembali lagi di Pulau Jawa. Batu. Aku ning kene wedi karo wong Cina. Ayo. Hati-hati om cakep. Yudo. Ya. Maksudnya apa? Sepi ya. Kenapa ora? Kenapa sih kok sepi? Biasa Senin. Kene wong Indo liwat. Oke, terima kasih guys. Oke, kabeh. Oke, Jaya halo juga. Asyara selamat Hati om. Oke, makasih. Hati Om. Oh ya, siap. Saya dari Monorogo. Oke, siap. Berarti wis hati-hati banget itu. Iya. Mengaku walon-alon. RA RA ndang. Coba ya nih. Ganti ya. Jolali tugas imigrasi bandara, Cak. Kita sewayang. RAT RAV V loh. Saya kan Iya pulang katanya jam 2. So kalau aku udah pulang Abahe wis ketemu di rumah. Oh, ketemu nang omahmu lek diundang ya pasti ketemu. Ketemu lagi tangkap ya. Oh. Tangkap dolan nang omah. Jadi nek ra ditangkap kon dolan nang omah. Hati-hati jangan lupa sama petugas imigrasi, Cak. Lebir dulu Mbak. Di Hongkong. bir limon dah. Wong tak anu kuwi. Jangan ngomong ora iso. Ya tak undang, oh tenan diundang lah. Lek mulai padha undang kabeh. Kapan anggap malih ya Mbak sing golek tiket. sing golek tiket. Kapan anggap malih? Panitiane muat. Neng Bancai, daerah Bancai. Ojo larang-larang tahun ngarep ya, Cak. Oh, Iya. tombaran. Hitung bolo. Neng Bancai. Ning Wancai lho. Neng Bancai. Kuwi lho. Maksudnya sing winginane gedung lho, Mas. Oh. Ya dia ning kene sampe teko kene iki. Sampean. Oh iya. Sampean weh nek aku engko tak candingi ning Ika Wangi. Sing anu ket sih. Gak tias toh? MC iki laris ketok iki. Oh. MC-ne cah wedok iki. Gak nganu kae bawa sapian. Tapi nganu tre omongane oke. Yo nganu ora pati kuwi ya rek tre. Gak pati piye, Mbak? Wis. Kuwi laku ya. Aku kenal ternyata. Kami lek Enek. dia ele biasane nganu kono.
Aja ngarani. Ya api kan ngomong. Iya. apik. Iya toh, Pak. Iya toh, Pak. Harus. Iya. Arek iki ya Selamat biasanya jalan. kan MC ini fashion show kan. Iya iya Tra ya. Biyen nganu gini antisipasane acara BB yo. Tahun apa-apa, sukses buat B dari Singapura. Akan Oh, sumber. ben aja rono. Heeh. Ini kan nganu nek Greta iki Bulan berapa? ora toh. Tepat Bulan papat, Rumah aku penak. tahun ngarep tapi. puas. Iyalah. Sapa Ika Kan TB. kurang puas. Gak Ini. dewe kok. Oh. Ben aku tak nanggap dhewe ya. Ya iyalah. Ini anak gue gitu nah. Iya. Kayak kita ya gedungnya langsung digawe gitu ya. Loh, Mari langsung. ngono. Gendeng. Dung koyo ngono Lho, lho, yo. Dik. Oh, bukan no mati. Ya tapi ya jane apik ya. Ya apik tapi kan yo Apik. Kelas ini dhewe wis sekitar paling 3.000 4.000 ya ngono kan. Jadi dhewe paling ngono kuwi Yo, lebih kayak pertemuan tok. Ya, Ning Eh? kene oke oh, ya. meeting. Duit to ning kene iki ngono kuwi. Oke, Arang di ini mana? apa? Taiwan. oke. Nek ditanggap teng Lampung piro, Cak? Yung hubungi langsung lah. Pun dong. Kilo wis masuk. Telepon lah. Ben, TW bener. wis berteman lo karo Hongkong Sanitari. Iyalah, bisa etok. Heeh. Ya, rawuhipun. Bahas Jojo hari lah. Ini jembatan dingin ini kan. Ampera deh. Begitulah kehidupan Hongkong, Cak. Lain kali datang lagi ya, jangan nyerah. Emang kita tertindas. Perang wong iki nyerah. Mas, soalnya karo mesane Mat, Mas, ngono karo maksudnya. mesane Ika nek kalian nama kabeh anu. Ya, iya. Wis iso Ya, Mbak. oke. Kecil. Oke. Karo bukune Caca. Nggih, sumben. Bisa, Kemudian nek ora bisa. pas reuni kan, Mam. Caca kon mulih no. Mulai anu ta, reuni nang ndi ta? Nggih. Ya. Mboten Sip. Kalau 2 tahun lagi. Reuni nang Indo ya kira-kira 20 tahun kas ya sedeng tuwek-tuwek. Oh, yo ora to, Pak. Sedeng iki ning terowongan iki, ning terowongan. Ra ketok. Peteng. Pak Dol. Iki boleh. Seperti gigiku. Lagi ning terowongan tol. Angel ya. Lek lek ngene iki malah tol iki. Nek ngene tol ning ngene iki. Tapi seneng gitu kan di ya. Enggak. Enggak loh. Ini kan kok anu ya, ini berarti bagian negara ini. Yo. Bisa jadi. Kini ki lho, Nang iki lho. Hongkong soalnya Buka, anu, mbok buka sugih lengkap ya ya, pakai ning ini apartemen. penting. Parkir Kalau memang barang ngono. Derek. Ning Oh mobil. iya. Badanku aku buka kok urung. Jadi parkir yang muni sak jam iki burung. Ya, Eh? Sak jam. Tok 80. Gulung dulu. 80. Iya, gulung apa? Jadi 100 100 100 jam. Tapi banyak anu kayak kita ini model di protek kayak Singapura anu kan jadi mahal jadi orang kan larinya ke transportasi umum. Nah, Padang nih. Jadi masak karo nonton Cak Percil seneng banget masak. Tak blondol. Nggih. Taiwan bulan 2 ya. Taiwan bulan 2. Malaysia bulan berapa tuh, Dek? Bulan 5 Pak.
Sing beli sing Papua no. Neng Kamboja barang kok hargane roin. Kono dhewe dadak kudu iso ngalahani 5-0 lho, Pak. Kamboja berarti timnas saya termasuk aja. Ame dalane kaya panggung rejo ngono penake. Panggung rejo Iya. Ame dalane penak tau kaya panggung rejo kok. Ora kena Mbak. Jelang siang. Bibine? Bibine. Ora kena ta, Mam? Aku sing ada iki. Sing apa? Wong sembarang-barang gaune Mbak Afin. Dendi. Kene jalan tenan lho, Mbak. Ya ampun. Yo jaringan. Jaringnya gak kena lho, Mas. Jaringane sik. Kayak piye nularane ini ora tanggung jawab ngono enggak Pak sembarang-barang. Konjukane Mbak Afin. Salam karo panggung rejo, salam buat Mbak Deni sama Pak Wasi. Mbak Afin rada ini Sama Pak Kadak. gak iso bayar ojo rewel lah. Kita bayar dino kan mungkin nek momen anake ora aku gitu Pak. Pak Kadak lantik. Yang ngono kuwi kan mungkin dhek iki sedina sing ngomong anake bae lah ora koyo Mbak Afin ngomong iki. Mulane ini lah, mulane ngono lah. Kita bangun kan iki. Nek kira ya, tengah jam ke bandara. 45 menit. Di pojok pertama kan? Masa ora sampe Ya sih. iya. Terus di cor. Ini mau juro kan? Kayak reklamasi apa? Jelang siang Jakarta kan semuanya. di juro. Siaran langsung. Jakarta wae sih ketinggalan. Kau capek. Anek-anek wong Mau OTW pulang uang. Semoga selamat sampai tujuan. Puji. Ada tidak bercecak itu aku pulang tak tanggap ke Solo. Rehan rangan. Masuk orang. Masuk. Masuk jarene. Baik. Rehan. Masuk ya. sing papat kebunci. Cepetan toh. Nek sekarang tak sakit. Ini gue telung detik. Lagi hilang. Lah dari iki. Detik. Ya Mbak Evi, salam Ca, nggak bisa nganter ke bandara, semoga selamat sampai rumah. Mbak Evi. Makasih Mbak Evi sudah ditemani jalan-jalan. Makasih Mbak Evi. Makasih bingit. Evi banyak telat. Mbak Evi nggak telat. Turu bengi-bengi ya sampe ta? Melak wae dhewe. Mbak Kris. Mbak Kris, makasih Mbak Kris. Mbak Kris makasih sudah ngelonin aku. Oh, Mbak Kris loh. Turun Pak Ijo. Awas. Bojone ndelok. Enggak, turunnya atok. Makasih Mbak Kris sudah ngeroki aku. Iya tak ngeroki sih. Oh. Mbak aku gak iso turu aku. Saya kualem jenengan. Nopo Mas? Ini banjir wonge kualem Mbak Kris. Sabar. Selamat sampai Indo, sayang kemarin nggak dapat giliran foto. Mau foto terus. Baby. Sama-sama Cak. Apa inteng-inteng jarene? Siapa tadi? Pak Eko. Pak Eko siapa tadi? Aku ini di Bapak Eko Prisdianto toh? Aku jalan.
bener ndi? Pindah ke tambah Gunung. Gak iso. Nang isar gunung lho iki. Nah, iya ning kebak anu. uyel-uyelan. Watune watu gawean. Wangan jenenge. Wangan ya ora rene mau. Sopo kuwi? Kangen Mbak Evi yang tak ambrung pisan terus kangen. Mbak Elisandut. Jenenge ngono nih, jenenge Rurarno. Hmm. Jenenge Rurarno. Mas Agus ini. Pak tuh, Dik Cil. Dik Ecil. Gak terteran aku. Bener gak saus. Wangan. Ini Yona ya radio ya. Hati-hati. Siaran radio. Salam buat semuanya, semoga selamat Radio. nyampe rumah. Amin. Topi ini, topi yang agak ibu, siapa lali aku ini? Sapa sing ke? Lali aku. Anu pe Mania iku. Kok Mania sih? Dulu kita siapa ya? Itu pas waktu acara di Yang melaku-melaku. jalan no. Makasih ya, sing ngekei topi. Buh, siapa lali aku? Tapi makasih. Aku ya iki. Gila Siapa Dewi? yo lali. Kocok barangnya lo kowe. Lah ya. Iki. Mami. Makasih iki kacamatane, makasih. Devi nih, makasih juga kacamatane. Saking bayi Masa ngomong. Mbak Evi wis ngekei kan? Ora. Dan ini juga makasih ini. Oh niki, Bu. Ini tah ini makasih. Makasih. Eh, Sama Power- lukisan. Power bank, makasih power ya. bank. Yang ngasih lukisannya makasih. Mbak Evi. Lukisannya paling orangnya bawel. Bawel. Kecil tapi. Kecil. Kalau tidur ngedot itu. Yo sapa kuwi? Ngedot jenenge tidur. Bari ngono kok rewet. Kabel. Sing nari kan sing pertama karo kedua ganti toh? Apa ya pancet? Iki Kan mau telu. wonten lu. Wis sitoke lho sapa? Kita ibu iki lho. Sing loro anu. Nika. Ya cah-cah siji tok sapa si Enggak, maksudku sing sesi pertama kan sesi kedua. Oh, Ayu. Ayu. Ayu Ikawangi apa? Kawangi juga. Mboten ganti kok. Kok sing kawangi. Banyuwangi lagi wakeh nang kene iki. Ojo kok ngene terus Cacar nyampo. kamera. Cincin ijone Cak Ecil kok ora digawe. Iki nih. Terjadi kesalahan. Kegedean. Kegedean. Dan iki ning tas. Hati-hati nggih Cak Ada Percen. kok. Ya. Tak yudo. Kau tak nggih, kau tak sebut. Ini apa tak kene tak. Ya ampun, batin Simpen. iki ngedot ngono lho. Meh, udu. Masa? Lho iki rantang bahan. Katoke. 99. Nes. Ini ngomong. Kuwi numpak taksi apa mobil pribadi? Taksi. Dino. Mana Pak Supir? Pribadi. Ana sing nyopir barang. Ora mobil pribadi. Sing nyopir mami ning ngarep. Awak. Mobil pribadi, Mbak. Bastin. Ngomong sing nyopir mami ning ngarep. Bina Rahmat. Iki dijemput mobil kepresidenan no. Ya, baknya gampang. Wis kabeh rata entuk ki, Ngkos. Permen. Men sunduk. Aku nggo tas kerja ku akeh wae kok. Men sunduk. Jajane. Daerah ndi? Iki daerah apa iki? London. Tap Buan. Lah aku ora dijak. Ayo. Kok Cak Percil tapi ini wek aku po. Evi yuk, Mbak Apa Evi. iki? Siapa? Mbak Evi. Ora numpak Nggak bisa dong. Anteng abung. Heeh, anteng abung.
Sampeyan khusus karo aku Mbak kuwi ning tempat sampah wis cukup wis. Sing ngerti wong loro. Weh, karo kaya bareng iki. Paling anu sikon-sikonan. Oh lho. Apa kuwi? Betul. Tukang mojo. Oke, les permangan ada ning tempat sampah kurang tinggi. Oh lah iya lah. Cukup wis. Ngomong pucok aku. Sing kerok ah. Sampai jumpa. Antar kerok. Enak, Pak. Wah. Nyambung toh aku. Sini. Mam, bibine jenengan ra nyambung rene lho, Mam. Mosok mau seneng lho. Elsima kuwi mau lho, Mbak. Elsima 7 Elsima 98 apa ya? Kalau di bandara anu ya langsung otomatis ya. Iya, wifi bandara. Jogja ya disetting Sampai lah. ketemu Elsima lho. Oh, alah emas lho. Elsima. Alah, kleru. Sampai ketemu lagi, Cak, jarene. Ya, oke. Ya, wis lah, Elsimane wis. Wis kena. Salam buat keluarga Banyuwangi. Oke, salam balik. Oke. Oke. Cak Mas Yudo wis oke. iso basa Oke. Hongkong rong. Yo wis, aku ngomong wis ping 8 kok. 8 lho. Aku wis ping 8 ae, Dik, padakne ae. Hadir. Isone mek kucing. Hadir. Percil John. Kamsia. Kamsia iki basa ndi? Jen. Jose yo besok iki lagi kene kone anu kono lho. Siaki kan bahasa Mandarin ya, Mam. Mandarin. Mandarine Nah, kene lah, makasih kan anu. Apa? Taiwan. Sis ya. Bayanti. Taiwan. Kene terima kasih apa ndek iki? Toce. Toce. Kosai. Toce. Toce. Kosai. Kosan. Seneng tak betul. Rapi. Sekarang pulang Ini teh, Mbak, rumah, punya pulang. Mbak. Hah? Kalian kita kapan ora? Gak sih rata pulang rumah itu kan oke. Orang pas Mam. Sampai meceng rono lho. Wis kepencet aja. Manoge. Panoke itu pulang rumah. Salam Panoke. buat Mbak Ayum, Ayang Yudo dan Mbak Deno Om Cakep. Oke. Bayi Mania Bangsa. Singapura salam kenal. Ya, oke. Kenal balik. Mulai macul Cak Percil. Belajar. Mas Hadi mulai mati. Banyuwangi hadir pun belajar Pak Cak Percil. Mampir kampung Ini naga dari Cak. PY Maniapati, salam. Tapi mampir kampung naga aja ini. Ini dino Senin. Suwun. Taiwan hadir. Ya, oke. Oke, Chef Mania Ponorogo ngapunten. Kak ingkang kathah wonten kelapatan. Sae ngomongan lan jogetan. Sip, Chef sip. Mania Ponorogo. Ya padamu Sip. juga. Ponorogo sip jarene. Masuk. Pokok padamu jarene. Ponorogo masuk. Wis. Ponorogo masuk. Ikan karo sapa Cak Dolreni iki mek nyanyi lucu tenan-tenan. Semplah merindu. Kalau Atas nggih, Mbak, atas Dinginane dhewe nyanyine nek sak. Rapli jare anu nyanyine yo ping akeh jare Demben. Sosok Iya, sing sangat si Niken ora kumanan jare Niken ngarep. Jadi ngono. Niken malah karo apa Niken karo Cak Dol nek kene mati tenanan. Ora ketok apa-apane berarti serane apa-apane ya. Aku nonton ya Allah. Iya sampean Sakne. Masane malah koyo Cak Dol ora ne wong ngetutne lho masa rokokan ki ora ne wong ngetutne. Cak Dol pun arek-arek golene. Dhisik kan jarene nikan karo Cak Percil Cak Yudo. Aku iso. Yo wis langsung daftar nganu. Delok ternyata ini gak ada tuku ya. batalne. Bae Cak Dol. Lah mergane sing gawe Nur Amit wae ya, Dik ya. Hah?
Lah sing telepon aku tutup kuwi lho, Pak. Ora kan nek dul kan sing gawe kan nur kami tuwa. Oh iya, Pak. Aduh jane kan yo biyen ki panitiane telepon aku jane, tapi kan tutup kene. Hongkongi aku apa nih karo niken tutup. Aku kayak Nah, tapi kan cara wong telepon tok mari ngono terus gak enak kelanjutan kan yo wis. Wong Kediri. kopi wanyar iki, cak Anyar. kopi wanyar. Kopine anyar iki. Iki Hongkong Dik iki. Iki lho merek Hongkong. Larang iki. Dituku 300 juta ora tak kekne tuku sandase. Iya, datang lagi nanti. Ditunggu kedatangannya. Oke. Oke. Pasti. Hongkong ya seperti ini Hongkong ini. Iya deh Hongkong deh. Kesan-kesan biar deh. Kesan-kesan di Hongkong. Di Hongkong deh. Gak punya kesan-kesan, saya nggak tahu keluar. Saya di hotel aja. Ini Mas, bakinku iso mari Mas saya Mas. Pasti Ih, CRB selfie kalau lek ambekan gue nggak. Hongkong kotanya 24 jam. Cak percil irunge pian tinggal po. Oh, baby ya. Kan kula ora kena dingene. Jajal ini karo nyanyi coba. Kesel. Nyanyi Jajal dia jajal. nyanyi. Wah, Jal. Joglem jajal. Joglem. yo saya tak sawer Nah, ndak. lho. Sabar ya. ngomong. Senen ya, supir-supir meneng ada. Seneng kalau Pak Yatmin. Sopir ora ngerti. Nah ini Pak Su. Yatmin iki sini. Ya anu ya iki jenenge saya. Tukang Sama. primonge nganjuk. Sawak sing ngajak sawak sini. Nah iya, Pak Yatmin. Tak enak sing duduk sing cilik ndek lho. Kan lah. Kali yang jeneng. Mami. Pak Sopir jenenge. Yatmin. Kan tau ngarep belakang. Oh iya. Ya. Pak Yatmin. Yo ora wani ngomong aku. Ya, iya ngerti terep Yatmin lek maca. LEUNG. Lagi. Heeh. Enak lho kita. Ngerti. Tapi Iya. Yatmin. Cara Jawa nih, sarang nang kene ya diganti. Ngono Pak kowe mau proyek copot aja. Iya. Di ekspres. Espresso. Sudah mau dua men kaya ini lah kita semua orang diuang dhewe ngono karek. Oh, Temen dene ngono. Masa mau ngono? Hah? Yo gak meneng. Masa mau ngono Bar tenan. ngono tapi Simbar Hongkong yang gumun jerene. Tapi Menyak. burine kan lagi ngantri. penak kok lek ngomong aku bojku kursi rodane mbahku ora tau tak kene sudah. Tak angkat dhewe ya. Oke dawa men. Salam teko warga Kecamatan Celuring. Iya, ada. Gak mampir neng Disneyland mumpung neng Hongkong. Mampir tok. Buat ya. Mau aku neng bandara neng kan sing munggah ya. Kan iso atau daur ki. Kok ada sing munggah iku lho. Oh. Ya. Streaming ya kita dulu. Sriwing. Anu badminton lho aja. Pindah. Kapan? Anu nek lerengan nang ndi? Ini di ning Blitar, Rodoyo. Bisa badminton ya kowe? Di sini. Rodoyo. Mesti kan tak tua aku saiki gak kuat aku tanam. Padahal biyen tau antang-antang tanam nang iso. Kok kuat deh set mengke. Iki sak mengke aku. Aku aja kuat 3 set. So. Jadi ya. Gak. Iya. Iya lali Pak aku, Pak. Iya. Pak Yuda kuat 3 set. Futsal lho kono ro. 5 menit terus mengke aku kuat.
Pira dek kayak 2 menit ya. 2 menit. Wis sak geblake lho wis sak geblake. Dadi langsung mlebu nek langsung Futsal ya, terah cepet kesel tenan kok. Yo, Futsal. Masak nek karo bal-balan malah kesel futsal. ya futsal jalan terus kok. kayak Pangannya apa padahal luwih. anu barang iki lho. Nyita sederhana. Tak tahu tenis. Ya. Poh Kesel. ketoke Kesel wi. mung cetok jarang mukul tapi poh kau wesel ya. Sekak barangnya ya kesel. Kesel, sekaki kesel. Oh mana gitu. Keselinya apa? Lho sekak karo Potong nguli ya. jaran. Potong betek. Lah iya. Sing ra kesel. Futsal Doyo RS Aulia Ngetan Kidul Cak. Ya. Ini jarang nggak olahraga ini. Jadi pengen nih olahraga. Padahal nggak olahraga itu bukan. Ya. Kangen karo raketku. Orang laki gak perlu kita untuk keringet yang menulis sapik sih. Tapi lek calon urut ning kene, kira-kira no yo Sehat. sehat. Ya, Pak. Aku terus. Oh iya, iya. Ya kene iki sehat kok kene. Kini sehat. Terus aku lho lho. Kono yo caca si SMA iki kentole kene. Ya gede. Tapi mbak aku kabeh kok. Lah iya. Ki gede-gede. Punya. Apa? Wong kene lek kadung cilik. Ya. Tapi wong kene masih cilik kerja ngono kae ya kerja. Ya kene ora nek wong nganggur. Ya. Cah Rono rono lah kuwi pun maksudku. kerja nek restoran nang nggih McDonald. Sing rada Rono lho mama. Datang kring-kring kan gede dhewe. Kayak difabel barang ngono yo. Kayak wong kabeh kerja ning ngene ya. Loh, difabel malah kan yang bandara kan sing ngene, berselah ning ngene orang kadang wong sing cacat. Itu karo wong Difabel. Indonesia. Duwe kaya sithik nek wis mau Oh. kerja. Walat. Lho ya. Iki lho contoh Hongkong belum kerja. Belum kerja lho. Harus kerja, Dek. Kini dhewe seger dadi ngene nadong ngene tok ning Nah, lampu merah. kaya sithik kemelinting. Kemelinti Mau jembah. kerja. Wis ra gelem kangen. Segelane dibulone wong. Angel kandanane mesti cah. Kok Oke, nyampe kawan-kawan. Kenal satu Nanti juga. lanjut lagi. Kenal Ya. satu ya. Bye bye. edit cuma 1 cuma 2. Cuman bro. Bro, ya wis kene.